bisa natas jemparing ratu ngawangga. Yen dak lawas ora ana sing bisa ngembari kridaning nata ngawangga anggone ulah jemparing kejaba wong kae yo. Yen tak buka padimu ning dina iki ora bakal kelakon perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun tantene ning perang Bratayuda. Iki kok ana jemparing ora tiba dodo nanging kok malah nancep ana ing lemah lagi to nanging iki ndak sawan kaya mawa karep iki kaya lamake wong kang ngatonake sembah lagi to mbok menawa iki dadi pralambita lagi to iki pralambita apa Durna lagi to oh karo merem iki ora putu-putu kuwi Durna lagi to wis ora sah methoke iki genah wong kae iki genah kae Durna langke to ayo bali Durna langke to